tetap di tengah yang kan paling tinggi. Iya. Selamat datang kepada beliau, Bapak Ferry Salim. Terima kasih. Wah, ini infonya, ini infonya, ini. Tertinggi di tengah ya. Iya, siap. Ayo. Saiki uwis ke sponsor dari Pak No. Iya. Kenal lah ya. Ajang kesombongan di bulan suro, guys. Ayo, Jiro Lu. Saiki uwis ke Juragan bakso. Siap Mas Tiono mengke diaturke. Sirong kang dadi pucat ing ati.
nandang wuyung mring wanita kang kinarwa Valentine ya, kita pakai pink-pink Nyage, pakai pink perdana, Dedek Rizka pakai warna pink perdana, padahal warna yang sangat dibenci ya Dek. Apa pancen wis pines ni, aku mong bisa tresnani abot rasa jroning ati piye maneh mung bisa pasrah mring Gusti om seger buang. Eli Ramawati sehat selalu. Ongkek yuk, ongkek yuk, ongkek yuk. Masuk deh, masuk deh. Yen aku nyawang rembulan tansah kelingan seliramu sinandingan lintang lintang dan manci wangi emane tresnaku iki ora kaya bulan lintang ora bisa sesandingan marang siro kang dadi jane ati abote lakonku iki nandang nguyung mring wanita kang kinarwa ya mesti ana wonten sambung manci dalu mengke diatur iki. Apa pancen wis pinesti aku mong bisa tresnani abot rasa jroning ati piye maneh mong bisa pasrah mring Gusti. Jeng Ana saking Solo ditenggo bali lagune monggo. Oh.
Timon. Ora, aku mau bar timon kok, kowe timon meneh to, Mas? Iki cengkoke serakas Ragen Asri. Ragen Asri. Mantek ngene iki mesti timon. Pak Beksan monggo, Pak. Jawine pundi, nyuwun sewu. Jawine. Oh, darang apa? Tegal. Padahal ngapak kuwi iki luas, enek Purwokerto. Banyumas, ane soko Kebumen. Lah bapak itu dari distrik mana? Saking pundi? Saking Wates. Alah, Wates. Nek Wates iki mboten ngapak. Orang ngapak lah, bapak. Oh, nggih. Orang ngapak ora kepenak. Biasane kalau ngapak-ngapak mengke lagune apa? Putra Nuswantara. Berarti bukan Putra Nuswantara dong. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara. Iya. Timun, Mas. Jengana, Timun. Bu, yang di sana mau jaket lagi enggak, Bu? Ngetan paling olon. Apa setia nekala? Thank you.
wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali mung sliramu kepo sugeng sonten sehat selalu mbakku Mbak Iza. Daerah Semen ngoten niku mboten mudeng hae ngoten nggih Pak nggih. Mergo ra usum. Ora mboten usum. Ra usum. Niki nyemek nggih wonten ki Kidung Wahyu Kala Sebo. Tapi mboten purun digarap poplo. Dalam Putrono Swantara nggih. Bibar menika Bapak nggih. Dah. Neng apa? Neng apa sliramu tegon tinggal aku kayanan motosa hatiku karantu-rantu jokos diku.
tersembah suwo. Mbak Lusmini pakai dalung ya lagu nengge, pria idaman. Banyu Biru, Sri Jumiati, Sembah Nuwun. Mbak Dela Puspita. Monggo Bu E. Monggo Pak, ayo deh ngatik deh. Karena saya nyanyi. Pak Robert, monggo ngomong ayam. Sepisane ketemu kowe mendem wae wong ayu gantilanku godho ati rinten siang telu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing Yai Sekoro datang bisa meluluh ke hatiku suwenggon ku ngenteni lewongeng ati tananto jambi dadyo ati tak lakoni. Geriska, halo. Ini buat jenengan-jenengan. Nanti yeah. Pano ada tersendiri. Oh ya Allah. Ya Allah, Mbak aku melu dukune kok ngene to, Pak. Bagi dia kan. Yeah. Sabda pandita ratu mung seliramu dadi ing sise Gusti Lilani tresnaku bakal ginowo mati bubuk asmara iya wes ya iku mbakku Tadi karmo marakola
Kasmoro. Ibu Mata Sembanu.